Ingkang ngraka Yayi Arjuna minangka taning pun Kakang matah kelawan Wara Srikandi ya jeneng sira Yayi. Tak dawuhi jumeneng dadi senopati Ngalaga. Kowe tak angkat derajatmu. Rikala semana kowe kuwi ya senopati pepethingan. Kowe meguru manah sapa ya mbok gurone ya Janaka. Nyatane kowe ya unggul bisa ngungkuli para putri liyane. Nah, dina iki buktekno. Kira-kira kowe wani apa ora? Yen kowe dadi senopati mungsuh karo Begawan Bisma. Menawi keparingipun Kanjeng Koko Prabu mekaten nggih Koko Prabu kula nampi sendika ndherek kula setaken dawa paduka Kanjeng Koko Prabu. Kula nampi ngestaken rasa jual jawil. Aha. Oh. Kok kudoro kok guyu.